rasane pot dulu kabeh ana ning wangi kok iki muga kepareng ya oleh kosok duit ra duwe malah judi nah lah bocah dadi motor masa di motor ah hati-hati itu njaluk ya Mas, aku njaluk tolong tek bali ya. Pak. Jaluk duit. arek gawe apa? Njaluk duit. Anak arek tuku motor bapak ora ndek duit lah jangan. Duwene ki yo mensak iki yo cukup ora ketuku. Mosok katane ya njaluk motor ora duit. Pokoke aku njaluk duit kutune. Mbok sira kaya kerja nek ora njaluk duit ngruwangi bapak. Dadi padha-padha dene nyambut gawe. Engko nek bapak oleh rezeki dadi yo sira malu kerja engko tak nehake bapak ira kowe kono kuwi. Dadi nek nek njaluk ngono tak turuti sira. Lah, alhamdulillah. Oke, apa iki? Wong arek arek gawe mangan ora mati gawa. Halo, Pak. Lah muga-muga ya bapak ira parana sabar. Muga-muga parana rezeki ya sesuk nek parana rezeki tak nehake sira ge tuku kit motor muga. Pak, niki anake, Pak. Pak, niki anake tiba, Pak. Kenang apa le kenang apa tiba. Le sira kenang apa le? Pak, anakmu njaluk ngapura, Pak. Oleh balsen Gusti Allah ki. Ya le sira ya tak ngapura njaluk ngapura bapak ya muga-muga pareng ora selamat. Ana lho bocah sira tak ngapura lho bocah bapak ya di ngapura ya larang ora sing apa-apa karo bapak ira ya. Dadi ya sing nrimo sesuk nek bapak pareng rezeki ya tak nehake. Dadi sira Halo teman-teman Laser Project semuanya. Saran saya buat teman-teman Laser Project, jangan suka durhaka sama orang tua karena Allah pasti akan membalasnya. Jadi jangan lupa ya, like, comment, and subscribe Laser Project Purworejo. Terima kasih.